Kediri, Simbaya Ahmad Basir Cikulo Kudus, Simbaya Dalhar Watu Congol, Simbaya Abdul Haq Dar Watu Congol, Simbaya Khudure bin Isan Tegarjo Magelang, Simbahiyai Abdullah Munir Tegarjo Magelang, Maulana Al Habib Yahya Sekap Jateng Kupring Sewu, Simbaya Abdul Ghafur Tanggamus, Simbaya Samsudin Tanggamus, Simbaya Sayyidi Pring Sewu, Simbaya Abdul Ghalik Pring Sewu, Simbahiyai Bustomil Karim Wailuna, Simbahiyai Jamaluddin Al Bustami, Simbahiyai Ahmad Sotik Wajigoro, Simbahiyai Abdullah Syakir Besawaran, Simbahiyai Abdul Akhwan Besawaran, wazwajihim wa furahim wa duriyatihim wa manin tasaba ilaihim adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wa syafaatihim fid dini wa dunya wal akhirah, khususan ahli kubur fi hadhil qaryah Besawaran Indah Kecamatan Wai, wa man bana fi hadhil qaryah wa man fataha fi hadhil qaryah wa awliyaiha wa malaikatihim, Allahumma ighfir lahum warhamhum sayyunillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal. Al-Fatihah. Ila jami'i man hadara fi hadzal majlis wa jami'i man bana fi hadzal qaryah. Sedaya ingkang hadir lan sedaya pendiri-pendiri desa Besawaran Indah. Wonten pengajian menika kita sedaya doakan mudah-mudahan semuanya yang hadir oleh Allah diberikan kesehatan dohir batin. Allahumma. Kabeh sing teka muga-muga dipun paringi tetap iman Islam, dipun paringi keluarga ingkang barokah, dipun paringi barokah, dipun paringi rezeki kathah ingkang barokah kangge sowan wonten ing Mekah lan Madinah, anak-anak solih lan solihah. Muga-muga barokah pengajian pagi hari ini keluargane awake dhewe kabeh sing eneng sing mriyang, sing ting dalem utawa sing teka sing mriyang diangkat penyakitipun Allahumma. Diangkat penyakitipun Allahumma. Sing duwe masalah nang keluargane dilangi masalahe. Sing duwe ruwet nang keluargane dudari kerutane. Sing duwe butuh, sing duwe hajat oleh Allah dicukupi hajatnya, utange lunas, rizkine blarah-blarah, panenane akeh, anake akeh. Astagfirullah. Orang ngono nek sing ngomong amin sing enom sing duwe bojo ora apa-apa. Lah sampean ki wis rondo barang sing amin. Anak ngendi? Kok iso mbawai amin? Kok anak metu saka watu kok. Muga-muga anak-anake kabeh salih-salihah. Menawi kula jenengan kabeh dipundhut dening Gusti Allah kanthi wasilah mundhut atau seda husnul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Alhamdulillah ana la segar ana apa niki senengane ana iku ya ora ana sunduke. Ya mulai lagi gelas cakopo aku dia punya yang tutupi kayu. Allahumma ya Allah nampi tumor nang Besawaran Indah ini orang lurain Mbah Mun hargi ya orang. Allahumma Allahumma kalau demadem cocoknya ngop kopinya mana? Los ini ngajine arep dirim-rim apa arep digas-gas? Arep alon-alon apa arep banter-banter? Ya sakarep kula nggih.
Tuku gedang karo buah blewang nang warunge bule Siti teko yo Siti. Terus aku mau lewat warung itu tuh. Siti teko Siti. Ngacung yo Siti. Tuku gedang karo buah blewang nang warunge bule Siti. Urip sepisan aja digawe susah. Ayo teko nang Pesawaran Indah ngaji karo nyeruput. Kita tadi imbok ning isor kolom. Ora ana. Aku krungu panitiane kurang ajar iki Ustaz iki. Wis didae nang ngono ning ngene cek ngoceh kowe. Seruput kopine ireng kopi ireng tuku sarenteng aja mrengut sing penting ati seneng sing atine seneng rezekine kok akeh wong seneng akeh yo ora nyambung yo ora tau nyanyi seneng ki yo anteng ngono lho kok wis banter salah kuna ora jamaah al-hidayah ora ono kuwi. Ya Allah. Aja mrengut sing penting seneng wong sing seneng rezekine. Allahumma ya Rabbal. Ngapa kula matur kopi? Mergo kopi niku bahasa Indonesia, kopi bahasa Jawane ngokop kaya kok iso. Halo Pak, jenengan pun asal kopi napa dereng? Ya tak jaluk nih lewat pengajian. Tenang wae. Wong nggon kopi kok ora metu-metu kopi. Los pokoke nggih. Kopi niku bahasa Indonesia, bahasa Jawane ngopi, bahasa Arab. Kopi itu ada nama pakai bahasa Arab, jenengane wah, napa? Apa yuk? Ya sing ngaji kopi dhisik, ngajine kok gampang. Kalau orang Ustaz ngaji kopi, takoni, kowe mau ngaji nang Pesawaran Indah, nang Umbul Urip, nang Kali Urip. Nang Kali Urip. Bener itu mana nang Kali Urip. Ngaji apa mbok mau ngaji nerangne kopi. Kopi niku bahasa Arab qahwah. Ini nama bukan sembarang nama, tapi punya makna filosofis yang sangat dalam. Lah ngerti orang wong gini filosofis. Bu, ngerti filosofis ngerti? Mempunyai makna yang sangat mendalam, arti yang sangat mendalam apa? Huruf niku qahwah huruf ana papat, qaf, ha, wawu karo ya karo ha karo nis marbutoh. Pertama qaf artinya apa? Orang yang suka ngopi, wong sing rajin ngopi, yang tukang minum kopi itu pasti dia akan mendapatkan huruf qaf. Qaf itu maknanya kuwah, kekuatan, semangat, energi positif. Biasanya bapak-bapaknya yang ngantuk mesti ngopi jadi ini apa bukan? Masuk. Lagi dunia teko kopi ini melek. Cocok? Wong kopi ini mesti melek. Karena apa? Qahwah itu kuwatun. Orang yang sering ngopi itu mendapatkan energi positif, semangat meneh. Kerja jam 09.00 leren ngopi. Ini apa betul? Apa ana wong Pesawaran Indah kerja jam 10 gek nyusu ya apa ana? Ora ono. Mama yo nang omah. Dong. Tembene iki aku nang Pesawaran Indah nang Kali Urip ngaji ku wong-wong terus bakon ana watu melok ngaji. Dek watune ya digeberi barang. Ya untuk kok watune ora jagong kursi. Yesus watu yo makhluke Gusti. Muga-muga iso yo mlebu surga karo wong Kali Urip. Qahwah itu kuwatun. Orang yang ngopi kuat, orang
ngopi niku biasanya selalu mendapatkan energi positif, kekuatan. Karena apa? Ya ngopi ku ben melek, susu nggo turu. Kopi nggo melek, susu. Makanya aja nginum kopi susu. Nginum kopi susu kuwi ra melek, ra turu. Alias kriyit. Nek arep nyediani kula nek kopi ya kopi dhewe, susu ya susu. Aja sampai disediani kopi. Kuwi berarti orang melek, orang melem dadi. Lanjut. Aku nanti panitia sibuk ngalor ngidul karo gawe kopi. Sing nomor loro, sing tukang ngopi itu hurufe kuwatun, energi positif, semangat maning mergo ngopi. Nomor loro, hak kandel. Itu maknanya adalah huduun. Huduun niku maknanya ketenangan. Wong niku suka ngopi niku selalu diberikan jiwa tenang, orang ngamuan. Berarti nek wong kene ngamuan ora tahu utawa ngopi-ngopine ora ken. Wong iki teko. Ngadeg lho Pak Gujonto. Lho teko. Orang sampe keprok iki kudu doro. Mas aku tembe tumun aku kiai dikeproki. Ra butuh aku keprokanmu. Kopi pahit ya? Oh betul, kopi pahit. Karena hidup saya sudah terlalu manis. Parenya Pak Lurah, parenya pahit tanpa gula, Oke, tanpa gula dikorene liane dibungkus. Oke, lu sedotan barang, sedotan itu kaku banget loh. Ya Allah, pahit tuh, betul. Lah kok iso gelasnya tekan kene sedotannya ketinggalan. Ini kayaknya lurahnya rasa sabotase, usahanya usah dhewe sedotan. Iki tembene teko. Muni jodone ngene kok. Ya Allah, alhamdulillah. Pak, orang kalau rajin ngopi, sing tukang ngopi, penikmat kopi itu akan selalu mendapatkan jiwa yang tenang. Orang nek wong ngopi segelas disuruh orang nek. Wong ngopi tak contoh nih, mesti wong ngopi niku lho. Sini. Dia apa mboten? Enten apa mboten wong ngopi segelas langsung teh. Nyor lambene sampean. Mergo kopine panas. Ngopi niku mesti sedikit-sedikit. Karena apa? Kopi itu membawa huduun. Orang sing seneng ngopi mesti jakong. Orang mesti jakong anteng karo ngopi. Allahumma. Makanya wong-wong iki tenang kabeh nang tukang ngopi. Allahumma. Paham napa mboten Pak? Iki bapak-bapak wis ngaji kopi dhisik ben ngesuk, Bu. Iki nek wis ngerti atine kopi ngesuk-isuk gawekne kopi aja segelas, seember. Sing nomor 3, pertama kuwatun, yang kedua hak huduun, ketenangan, jiwanya selalu diberi ketenangan. Wong ngopi niku santai. Saiki kafe-kafe niku jagong gor modal 5.000 jagonge 3 jam. Mergo nginum. Terus kemudian terus wawu. Wawu niku maknane napa? Waktun. Artinya apa? Kalau orang duduk sedang ngopi, jenengan ojo mbok anggap iku ngelamun. Kuwi orang ngelamun. Karena apa? Bapak-bapak isu-isu jagong dewe, orang ngobrol karo nyekel rokok karo ngopi, itu bukan ngelamun, tapi dia masih berpikir tekan waktu, berpikir masa depan, engkau arep kerja nang ndi, engkau golek pangan nang ndi, dia masih duduk nyandinge kopi. Lah nek dhewean kuwi hati-hati ora ning kopine jagong meneng. Halo. Jenengan mesti Pak, ini ibu-ibu nek bapak isu-isu sing ngopi nyekel lintingan ojo mbok celuki, ojo mbok ganggu. Dia masih berpikir tentang waktu. Iki engko kerja, engko iki wayahe ngene, iki anake bayaran. Dia masih berpikir tentang waktu. Itu wong sing tukang ngopi. Allahumma. Terus napa mboten? Sing terakhir qahwah, qaf ha wawu, sing terakhir tak
tae bunder eneng titik loro, ini adalah namanya tak marbutah atau tak mangalamatun taknis, tak yang menunjukkan tanda-tanda wanita utawa wadon. Lah wadon, wong wedon niku identik dengan keindahan. Wong wedon itu indah. Artinya wong sing isih ngopi dia mendapatkan jiwa yang kuat, dia mendapatkan ketenangan, selalu berpikir positif untuk masa depan, dan dia selalu menikmati indahnya dunia. Allahumma. Apa meneh karena nyekel rokok Samsu lali utang. Allahumma. Makanya ono wong ngamukan, wong gemrungsan, ngopine kurang kan, ngopine kurang adoh. Sallu ala Nabi Muhammad. Paham nggih? Kopi nggih? Ya Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah adada ma khalaq fis sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah adada ma khalaq fil ard. Alhamdulillah adada ma baina dalik. Alhamdulillah adada ma wa khaliq. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kurang banter sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bi sunnatihi wal qur'anil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Ayo bareng-bareng 1 2 3. Bismillah. Rabbi shrahli, terus wa yassirli amri wahlul yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyina wa hifdzal mursalin. Amin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'alna min ulama'il 'amilin birahmatika ya arhamar. Amma ba'du sa'adatal kurama masaikhonal a'izza, sagunging para alimil ulama, para kiai alladzina hum min warasatil anbiya. Wabil khusus sesepuh pini sepuh tokoh agama tokoh masyarakat wonten ing desa Pesawaran Indah ingkang kita sedaya taati, ingkang kita sedaya harap-harap akan barokah doa lan barokah ilmunipun. Allahumma. Sepindah khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Nur Yasin, panjenenganipun Bapak Kiai Ali, panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Judin, panjenenganipun Bapak Kiai Jainal Abidin, dalah sedaya kiai-kiai ingkang sami rawuh ingkang boten kawula sepataken asmanipun setunggal-setunggal, yang kita doakan mudah-mudahan beliau-beliau selalu dan selalu diberikan kesehatan zahir batin. Allahumma ya robbal. Aparatur pemerintah Desa Pesawaran Indah panjenenganipun Bapak Muharyanto, dalam doyo aparat desa, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW sedaya ingkang sami rawuh ugi ingkang kita sedaya bukteni, ingkang kita sedaya dongaaken muga-muga pemimpin-pemimpin khususipun wonten ing Pesawaran Indah selalu dan selalu mendapatkan pertolongan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Wong kadang wong niku enenge sawang sing rakyat nyawang, pejabat ketoke pen
pen at rumangsane tapi asline yo pejabat nyawang rakyat yo pen nggih napa mboten akhire urip mung sawang sina sing sugih sing mlarat nyawang sing sugih kepen ya Allah kae Pak Lurah kok sugih yo TV-ne dipol ya Allah kae omahe gedhong magrong bojone ayu moblong wong ya teko bojo ayu kuwi ragate larang halo Pak sampeyan duwe bojo elek alhamdulillah bojo ayu kuwi ragate lar skin ya bojo elek kuwi alhamdulillah Pak awet uripe bojo elek niku biasane nek kon kerja bedas nek rewang niku sing bojone elek niku rikat tapi nek sing ayu ya Allah kotor wong ya teko kabeh lu kurang ajar kowe kon resek-resek ya kowe yo kono aku wis adus wis nggawa skin ya Allah desa itu skin wedang bening dicampur areng raine glowing sikile elek langsung ditutupi wedang bening dideleh lepek raine glowing sikile ya sing mburi langsung ditutupi nggih Pak wong anu tukang daud tukang empek polo Allahumma ya Rabbal sedaya Bapak Kiai Kang Sami Rawuh Pak Lurah didongakne kabeh wis Pak Lurah pokoke selalu sang Rasulullah wis pokoke dunyane kaya ngene sementing jenengan muga-muga amanah Allahumma pengurus Majelis Taklim Al Hidayah Ibu Nyai Hajah sinten Sukarsih ngoten nggih Sutarsih nggih dalah sedaya pengurus lingkunipun alhamdulillah ingkang sampun karo royoyo selalu mengadakan pengajian muga-muga jenengan oleh ganjaran kabeh wong sing rawuh niki Allahumma ya Rabbal pengurus masjid pengurus mushola ingkang sami rawuh Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah sepindah monggo sareng-sareng muji syukur mari mbok ana wong Sunda niki tak bahasa Indonesia aya Sunda aya loba tapi hari ngomong bahasa Jawa kaharti los kan baik lah mas karunya ya dihampura lamun kaya pembejaan kurang pas ya kalau niku ya jane Sunda wae asline Jawa ning kakang-kakang kula oleh wong Sunda tapi Sundane Bandung dadi halus punten ngono wis tahan wong kula biasane nek padu nyuwun sewu nek padu jurik manehnya Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pertama mari kita bersama-sama pada kesempatan yang penuh barokah ini di hari Minggu ini di bulan yang mulia ini saya mengajak pribadi saya dan seluruh jamaah Al-Hidayah khususnya Desa Pesawaran Indah yang hadir semuanya ayo kula ngajak ayo kula panjang sedaya selalu dan selalu mensyukuri nikmate Gusti wong Al-Hidayah kira-kira ngaji seprono suprene wis padha syukur kali Gusti Allah napa dereng? Hah? Manehna ngesyukur ka Allah encan? Jujur. Ulah bohong. Pak jenengan wis syukur kali Gusti Allah dereng, Pak? Alhamdulillah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir bisa menjadi orang yang pintar bersyukur. Syukur niku matur, terima, gelem terima kudu gelem orang mau nerima tok senengane duwe bantuan tok ya gelem terima gelem kasih artinya apa dingendikane disampaikan oleh Imam Ibnu
Ibnu Athaillah As-Sakandari disampaikan oleh beliau Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, wa haqiqatus syukri salasun. Hakikatnya orang itu bersyukur kepada Allah. Orang bersyukur kepada Allah dan syukurnya itu dianggap oleh Allah. Hakikatnya itu 3 macam. Yang pertama adalah wa ma'rifatun bil jinan. Kenapa Bu? Al hidayah kudu pinter-pinter. Allahumma. Ki bab syukur dhisik. Mergo akeh wong saiki urip ora iso padha syukur kalih nikmate Gusti. Nggih napa mboten? Yang pertama hakikatnya orang bersyukur gumanten Allah niku nek cara Imam Ibnu Athaillah ngendikaken wa haqiqatus syukri salasun al awwalu wa ma'rifatun bil jinan. Wong dianggap syukur kali Gusti Allah, orang dianggap dia sudah berterima kasih kepada Allah. Yang pertama syaratnya adalah hati kita, atine kula panjenengan sedaya hateh namane eta menganggap, meyakini bahwa sekabeh nikmat itu sumberna karena Allah Subhanahu. Halo, hai, hei, hei. Wong wedok kuwi kapan cerita, kapan ngrasani nambah serem, kuwi suarane nambah ilang, ya ora? Nek wayah sing dirasani ora serem ya biasa ayu wingi ngene, tapi ayo kok. Ya ora? Wong kene ya ngono kuwi. Ya Jamaah Hidayah. Kumbute warnane apa? Wong wedok iku anggere ngrasani tambah serem suarane mundhak. Cici aku. Memang benar ya. Benar sahara ya bos. Kata Imam Ibnu Athaillah, orang dianggap bersyukur itu adalah yang pertama hati kita meyakini dan mengetahui bahwasanya semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, semua rizki itu adalah sumbernya dari Allah Subhanahu. Walaupun wasilahe syariate nyambut gawe, syariate dadi pejabat, syariate dagang, syariate nandur polo, tapi kita dianggap orang yang bersyukur ketika hati kita meyakini mbah kuwi nandur polo sing gawe buah ya Gusti, nandur cengkeh sing gawe cengkeh Gusti, dagang patine akeh ya Gusti. Jadi pejabat iku mung wasilah, gajih kuwi ya hakikate saka Gusti. Maka orang kalau sudah bisa mengetahui bahwa hati meyakini semua rizki yang diterima adalah sumbernya minallah, sumbernya dari Allah, insya Allah wong kuwi ora dadi wong sing ngerti wong pelit. Sebab napa nek wong medhit, aku nandur polo, nandur-nandurku dhewe. Aku nandur jagung, nandur iki, nandur ini, hasil kerja keras saya. Lupa jenengan nandur polo. Apa yang bisa andalkan dengan tenaga Anda nandur polo? Wong isone nggawa polo digawa sing gawe pang Gusti Allah, sing gawe godhong Gusti Allah, jenengan gawe pentil wae ra iso. Usah nguyu. Ngerti pentil ora, Pak? Nyahok pentil ndek. Nyahok. Jenengan nandur cabe kuwi dadi apa jenengane cabene kuwi dadi cambah sampeyan yo ora iso sing gawe cambah ya Gusti. Diencepne eneng batange yo batange sing gawe Gusti Allah, metu cawang yo Gusti Allah, metu godhonge Gusti Allah, metu lomboke yo Gusti Allah, bahkan lombok ijo dadi abang sampeyan yo ora tau tuku cat. Lomboke wis ijo, tuku cat kuda terbang iso dijati kabeh ben apa ngene. Semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Manusia hanya diberi kewajiban syariat nyambut gawe hakikat rizki saking Gusti. Makane nek oleh rizki duwetake aja dadi wong pelit teko apa mboten? Teko ora wonge? Teko ora? Jagong nisar apa nang kursi? Nang panggung apa nang ngisor? Gawa kathok apa gawa celana sarung? Pecine ireng
ireng apa putih? Kurang ajar. Kiai nggo tumbal. Bali bisa meneh. Kaya jawabe kompak ning panggung. Padahal panggung yo ono kowe barang lho. Nggawa sarung. Di sopirku mau pisan meneh aku dadi tumbal Bali aku. Munggah terus aku tak camping seminggu aku ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Lho, kadang wong niku nyuwun sewu, Pak. Dadi wong sugih, alah, gek sugih pelit. Ya Allah, ora ana kanggone. Nggih napa mboten? Wong sugih kok pel. Lah nek sing ngriki sugih loman-loman Allahumma. Gek wong sugih kuwi nang desa nek pelit ngrusak tatanan. Tak kandhani ya ora? Jujur pengajian ini kan mergo wong sugih apa wong melarat? Hah? Sing urunan wong sugih apa melarat? Melarat. Berarti melarat kabeh. Sing gawe lek sing bungkus wong sugih apa melarat? Wong sugih iku ngrusak wong sugih sing pelit tapi nggih. Wong sugih pelit iki biasane ngrusak tatanan, hajatan kuwi. Wah, didalah nang taruh niku dalah nggon sing kepenak. Ngono sing penak, mangane perancan sing penak, jajal sing teko melarat. Kowe madang ngono jagon-jagon ning isor dongsor-dongsor kono. Sugih sing pel. Tapi sing sugih-sugih ngriki kabeh loman Allahumma. Ya Rabbal. Pertama napa Bu? Wong syukur niku adalah hati kita harus selalu meyakini ya Allah, kabeh nikmat rizki saking Gusti. Tapi kadang-kadang niki nek wong ngomong rizki biasanya kita itu pikirannya selalu loadingnya pahame urusan rizki itu biasanya langsung urusan duit. Wong ini yang ngono. Berarti nek wong ora tahu diwai rizki berarti wong ora tahu diwai duit. Salah. Imam Nawawi di dalam kitab Qatrul Ghais ngendikaken war rizku kismani, rizki ana rong macam, rizki dhahir wa batin, rizki dhahir rizki batin. Rizki dhahir sing katon panganan sing delok omah bojo sandang pangan kuwi jenenge rizki dhahir. Gusti paham napa mboten? Paham napa mboten? Berarti nek ngomong rizki ora mung duwe tok. Contoh jenengan diwai tangga, tanggane kok apik, punya tetangga baik, punya tetangga ramah, punya tetangga kok bagus, itu ya rizki saking Gusti. Tanggane apik-apik to niki? Allahumma. Aja sampai karo tangga ora ap. Aja sampai karo tangga jotah. Tong sing cepet tangga. Tonggo dicepetne dadi nggo. Artine napa? Wayah lahiran sing robong sing banter tonggo. Wayah lahiran sing robong esek cilik ngrusuhi sunatan sing rewang hajatan sing remek. Iya nama badan. Tak takon nang kali urip pesawaran indah. Kira-kira ketika ada orang hajatan sing rewang setengah bulan tonggo apa dulur? Sing rewang setengah bulan sing ngliwet sing masak tonggo apa dulur? Sing tunggu parkir tonggo apa dulur? Sing munjung tonggo apa dulur? Sing isah-isah tonggo apa dulur? Sing baline keri tonggo apa dulur? Tapi engko nek bubar dulure balik, jajan-jajan sing enak, panganan sing enak digawane dulure sing ado-ado. Ya apa ora? Kuwi wong kene. Engko tanggane sing rewang setengah bulan digawani sayur-sayur mambu. Emosi aku wis ane iki. Saka Bandar Lampung teko kurang sedina tekan dapur, ya Allah tak nyicip yo kasinan. Jare sing masak tak ulek raimu lho. Kali urip ya musim ngono kuwi. Engko yo Markena Solika kuwi engko Bali niki yo nek wis rampung sah beres kabeh, kae sayur-sayur manggu gawa Bali wae yo.
Ngono kok jere ngaku iman kalih Gusti. Aku iman kalih Gusti. Ya Allah, nang rumah sakit sing tele. Bawa jajan ya sing entekne. Ana potongane lurah kaya ngono ku ya, Pak. Ono sing marahi lurahe. Wong ngene tak kandhani, ngesuk nek wong mriyang nang rumah sakit umum Tanah Abdul Muluk nang urip Sumargo ora usah nggawa jajan, ora usah nggawa jeruk, sing mriyang ora doyan. Sing mriyang ora doyan sing mriyang ora doyan rot nggawa dhuwit. Aku ini bisa ibu-ibu muslimat Pak. Ketua ranting itu ada sakit di mana? Di rumah sakit apa namanya, rumah sakit umum daerah. Kita tilik ya Pak, ya ayo tilik bareng-bareng. Nanti Pak di pasar apa itu namanya Kedondong kita berhenti dulu Pak. Mau apa? Beli buah. Untuk wabah itu buah. Wis njaluk sing legi tapi sing murah. Aku meneng wae bojoku ya malah medhuk-medhuk. Jadi saya kula tak tumbas nggih Pak kono tuku. Tak wae duit ngono kan aku ya nek karo bojo loman. Aja padane lurae. Rata dikit duit. Tak gawani 100.000 kok oleh apa? Ini tak rungokne. Wong 5 kuwi, wong 5 tukune ya ora akeh. Gur tuku 2 kilo, ngono ki sampai sejam setengah. Buah saya ini dicekel apa? Ya Allah Pak, ini buah ini pira ini? Legi apa lagi? Legi itu ya apa buah kok cili-cili kaya upil? Angin batin upil kaya sak jeruk-jeruk. Ke irungnya ini sapi itu. Aku gedek banget ini karo wong wedok ngono. Aku nyicip kabeh. Coba yuk dibuka. Pak boleh nyicip? Ya boleh. Wong buka 5 lho kan nyicip kabeh. Ya Allah. Sekilo. Ngono wis do kabeh, mlebu kabeh. Ya apa nek yo nek sing warnane kuning ini coba tekan kono. Nek tekan kono ublik tekan jero, nyicip jero muacep ora. Kok malah tekan kono tele wong ro yo cicip-cicipan jer. Wis ora usah jero ora usah. Sing mriyang kurang rasane penak mangan jero wis ora usah. Adune dipangan dhewe. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Gelang gede dipamerne. Gelang gede dipamerne. Gelang sing gede kan makan kukur-kukur. Ngerti aku yo. Gelang karet gonjepret. Gonjepret. Masuk angin sing ngeroki. Nang rumah sakit sing tele. Mati jam loro sing gotong. Mayite urip medeni. Aku kan ben ngomong pokoke karo tangga sing akur sing rukun. Allahumma ya Rabbal. Apa meneh iki pengajian nih rutinan ponan pon nggih. Ponan nggih Bu Ajeng nggih. Ponan niku apa mendhet pon ngoten. Oh ponan kliwon pon ngoten nggih. Oh bagus, pon itu setelah saya lihat itu pon itu nek cara ilmu teng primbon-primbon Jawa niku pon niku bagus niku. Pon itu adalah bunga dunia. Wow. Dan wetone pon iku neptune 7. Pitu jadi Mbah Kakung pitu itu makna menunjukkan nilai keseimbangan, imbang urusan donyane, imbang urusan agamane. Muga-muga jamaah ponan iki kabeh ya sregep ngajine, dunyane cukup, akhirate cukup. Allahumma. Heeh, jadi ganti paing bahaya. Pon itu menunjukkan keindahan, bunga dunia, indah, keluwesan. Kuwi jarene mbak aku ya takon. Nek kula rasa tak amone kula jane lahire Rebo Paing. Wonge kendel kadang ngamukan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Muga-muga ngajine istiqomah. Sing nomor loro hakikate syukur sawise ati meyakini nek kabeh nikmat kuwi sumbernya saka Gusti Allah. Yang nomor 2 orang syukur itu harus wal qaulu bil lisan. Syukur karo nikmat kuwi yo lesan selalu berucap alhamdulillah. Hari ini kita bisa pengajian dengan awak sehat, alhamdulillah. Jajal atas awak sehat. Sing banter to awak sehat.
kadang-kadang riang astagfirullah. Ya Allah, jamaah ibu hajah diwehi meriang yo si alhamdulillah lambel gedes. Pak sampean meriang ya si alhamdulillah. Lah potongan. Oh sampean kok sakit untuk ya. Kayak kula ngomong nikmat jawab alhamdulillah, nek udah nikmat jawab iman. Paham napa mboten? Awake sehat. Kadang-kadang meriang panenane akeh kadang gagal alhamdulillah dagangane laris weh sing dagang ae lo jawab sibuk ngurusi pentol wae sondok ke pendolmu. Moga-moga sing dagang-dagang nang omah iki kan kabeh dagang laris ala omah. Dagangane laris. Kadang-kadang sepi. Oleh BLT. Kuwi sing sanding watu ki meneng wae ngopo? Kok iso meneng? Aku ngerti batin aku ora oleh. Jadi lu Mas Slamet dulurku sing oleh setitik jadi. Oleh bantuan alhamdulillah urung oleh. Ana sing ketet Pak. Innalillah. Asli ra oleh, kumbute ungu. Ayo Pak, iki wong sedidik ya Allah, aja rene-rene jenengan jegor jurang kok. Wis ngantuk-ngantuk rada mriki Pak. Wis ngantuk-ngantuk iki lho, pengajiane nang jurang lho iki. Jawab nggih. Ibu mental sedaya cicing bayinya ulah gandengnya. Ulah gandengnya. Ya biaya urusan yang bapak-bapaknya. Hari ke kelan yang terbalik-balik. Bojone, pamajikane, bojone ayu. Kebayang. Alhamdulillah sih jawab, tapi jawabnya sing ora ikhlas. Nah, sing ledek berarti. Alhamdulillah. Aku ngerti, saya tahu isi jenengan Pak. Sampai di dalam hatinya batin bojoku rayu tat. Bojoku ireng merongos. Ireng merongos mana wae lho. Ya mbok sing ikhlas ngono kan ana sing jelanan. Alhamdulillah. Bojone ayu. Alhamdulillah. Delala cerewet. Alhamdulillah. Bojone ganteng. Alhamdulillah. Delala pelit. Tadi bojone lanang pelit kabeh. Kok bojo lanang pelit wae duwe ning ndi ketemu lho. Ya ora. Duwe sing 50 wingi ning ndi wis entek alah peci dioperasi. Ya ora Pak. Lah sing duwe kandang ditelek kolor nang kandang kuwi lho ketemu. Ora hebatin manusia-manusia terkuat di dunia iki wong wedok. Nggih napa mboten? Tapi nek wong wedok nyimpen duit, wong lanang ora karuan iso goleki. Napa mboten? Wong disimpen nang jero kotak. Ya Allah. Wong al hidayah yang ngono. Kowe wong aja jaran sing duwe dompet, wong dompete nang kene. Dompete jane duwe, jenengan iki duwe dompet. Apa jenengane kayak tas cilik sing biyen tuku emas. Terus ngono disempet nang kene. Oh ya bapake ya wedi to ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, nomor loro wong hakikate syukur ki tak oleh nikmat alhamdulillah.
Sing nomor 3 hakikat syukur adalah wal qaulu bil lisan. Nomor 3 wal amalu bil arkan. Hati meyakini nikmat sumbernya Gusti Allah. Selesan selalu berucap alhamdulillah. Nomor 3 syaratnya wong syukur wal amalu bil arkan, ngaku nerima nikmat, ngaku syukur karena Gusti Allah. Hari ini kita realisasikan dengan perbuatan mangkat pengaosan. Mangkat pengajian. Emang pesawaran indah iki mencela-mencela. Hari ini kita Pak dengan diberi kesehatan, diberi umur panjang, duwe akeh, kita realisasikan dengan bentuk taat takwa kali Allah Subhanahu. Muga-muga peringatan Isra Mi'raj sekalian ponan rutinan ini bentuk komitmen kita kepada Allah, mensyukuri segala nikmat yang telah Allah karuniakan, seraya kita menjadi hamba yang selalu bersyukur kepada Allah, selalu merealisasikan dengan amal perbuatan, nglakoni diwehi umur dawa, rezeki akeh, tambah sregep leh ngibadah maring Gusti. Allahumma ya Rabbal. Para rawuh yang Allah muliakan. Ini bulan apa Bu? Bulan Alah nek jare kiai-kiai nang macam-macam ya Rejab pokoke bulan mulya ngoten nggih. Rejab bulan mulya sampai Kanjeng Nabi dawuh Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana wa hasil maqam. Allahumma tu Gusti Allah barik muga-muga paring barokah, paring kebaikan. Barokah itu kebaikan lana maring kita, lana maring anjen kabeh fi Rajab di dalam bulan Rajab wa Sya'ban lan muga-muga mudah-mudahan Allah paring keberkahan kebaikan di dalam bulan Sya'ban wa balighna lan muga-muga panjenengan Allah nekaaken na ing kita fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan waghfir lana dzunubana wa hasil maqam. Ini bulan yang mulia, doanya istimewa, 3 bulan jadi 1. Mergo bulan ini bulan bulan Mengapa dikatakan spesial? Karena berbuat dosa di dalam bulan spesial Allah akan melipat gandakan lebih banyak, dan berbuat pahala, berbuat amal baik di dalam bulan spesial Allah akan melipat gandakan yang spesial. Allahumma ya Rabbal. Allahumma barik lana fi Allahumma lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa baligh. Ayo ki dungon dhisik nggih, dungon dhisik amine sing banter nggih. Ya Allah, mugi Allah mugi paring barokah ing wulan Rajab. Amin to, Pak. Kok kelingan bojo elek merongos. Ya Allah, mugi paring barokah ing wulan. Ya Allah, mugi paring ngibadah ingkang sregep. Ya Allah, mugi paring iman Islam ingkang mantep. Ya Allah, mugi paring kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana fi Allahumma wasa lina Ramadana wasa. Ya Allah, mugi paring barokah ing wulan Saban. Amin ya amin. Sing banten lho. Ya Allah, mugi paring
nikmat seger kewarasan. Ya Allah mugi paring rizki halal kecukupan, saged damel sangu nindakake kesaenan kangge gayuh ridha ni Gusti Pangeran. Allahumma lana firan Allah Allahumma lana fi wa sabana wa balighna wa sabana wa ya Allah mugi kita menangi wulan poso Ramadan wulan suci wulan ingkang mulya. Ya Allah mugi kita tansah pikantuk ridha urip bahagia ana ing alam dunya, besok nek akhirate kabeh mlebu swarga. Sholli wa sallim iman ala Allah sholli iman wal ali wal abi man qadwa wal ali wal ashab. Alhamdulillahirabbil. Pertama ngajine masalah syukur, ayo ditambah syukure dan ditambah nikmati dening Gusti. Saya harap pesawaran indah khususnya Jamaah Hidayah selalu bersyukur, insya Allah Allah akan menambah nikmat-nikmat yang lain. Allahumma. Sing nomor loro pas iki bulan Rajab, bulan mulya apa toh mulyane merkono peristiwa apa? Peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Wis nang ndi Pak Lurah, Pak Yai Ali, Pak Yai Ali napa jeneng kabeh nang ndi kiai iki mesti ngomong nek Rejepan ku ngomongne salat 5. Nggih napa mboten? Saya tidak akan membahas salat karena saya hadir di sini. Saya yakin wong Pesawaran Indah Jamaah Hidayah kali urip ahli salat kabeh. Allahumma. Saya yakin kabeh sing rawuh niki min ahlil ibadah. Allahumma. Maka saya hadir semangat mergo kula oleh barokah jenengan kabeh. Allahumma. Maka saya nggak akan bahas sholat, insya Allah kabeh wis sholat. Allahumma. Ning saniki sing pengen tak bahas pertama ngeten pertama sing sederhana wae. Jenengan nek duwe dulur, punya saudara pergi jauh. Umpamane saiki pergi haji umroh, alhamdulillah kula yang nembe seminggu tekan Mekah. Allahumma. Iki sik mambu-mambu umroh nggih. Sik mambu-mambu Mekah. Makanya kita gunduling wis tukul. Nggih kula digundulna wong Arab. Kami syukur ngono ya. Asroh real. Pira ngomong. Tiba malah wong Indonesia 50.000. Wah. Ternyata nang Arab ku wonge wis seneng ngomong bahasa saiki ora ngomong Jokowi, Prabowo. Ganti Prabowo. Moga-moga saged tidak haji umroh. Allahumma. Ya Rabbal. Lagi sholat nang Masjidil Haram sak rakaat bandingan nih kaya sholat di luar Masjidil Haram 100.000 rakaat. Ya Allah, makanya gue sholat terus mau Quran gondok 10 juz. Tapi sholat terus. Bahkan setiap sholat duhur saya langsung sholat kodok duhur. Setelah sholat asar saya kodok asar. Setelah maghrib sholat kodok masjid. Karena Masjidil Haram itu orang-orang waktu yang diharamkan untuk melaksanakan sholat. Baru sholat asar nang Masjidil Haram langsung sholat jenazah, langsung sholat ghaib. Setiap sholat waktu baru sholat ghaib. Dan sholat misa, sholat kodok misa, per sholat duhur, sholat kodok. Karena apa? Sama anggap biyen mulai si enom, biyen si bugal, biyen meninggalkan selama hidup saya sholat di Masjidil Haram, saya ganti dengan kodoknya duhur. Muga-muga kodok sing sholat tak tinggal lagi ketutup. Allahumma.
Injing sing satindak pokoknya nang Masjidil Haram akeh salat sak rakaat salat nang Masjidil Haram ganjarane lipatnya 100.000 rakaat di luar salat Masjidil. Ya Allah, Allahumma kan sampun tindak haji umroh. Kula pindah teng Madinah sowan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya Rasulullah. Kemudian saya matur kalih mutawif, aku pengen sholat di raudhah ma bainal mihrab wa ma baina maqami wa mihrabi raudhun min riyadil jannah. Antara tempat daleme Rasulullah dan mihrab Rasulullah tengah-tengah ini jenengane raudhah min riyadil jannah. Niki sakniki makam Rasulullah adalah dulu daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Antara rumah Rasulullah sampai tempat imamai Rasulullah ini namanya raudhah. Raudhah itu tempat yang paling mustajabah untuk berdoa. Maka rebutan mlebu raudhah. Tapi sakniki angge aplikasi. Are kula saged mlebu salat sekitar 15 menit. Allahumma raudhah min riyadil. Salat di Masjid Nabawi 1 rakaat ataupun 1 sholawat, 1 sholatan ganjarane kaya 1000 tikelane salat di luar salat Masjid Nabawi. Allahumma ya Rabbal amin. Ayo bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bentekan Mekah. Allahumma balighna Makkah wal Madinah ma'as salamah linusukil haramain sibatar. Allahumma dol omah dol sawah dol pekarangan. Ciri Pak PPN kurang ajar gitu. Lawang kebiyen iki ngomong tak takoni orang mangkat haji umroh, orang dipanggil. Lah sing arep manggil kowe sapa, Dul? Semoga berkati dile Allahumma ya Allah. Maka saya sampaikan lagi peristiwa Isra Mi'raj ketika orang punya saudara bepergian jauh. Ini analogi yang sederhana mawon. Ben mikirnya cepat. Wong nek tindak lunga adoh mesti sing ditenteni ya wonge balik, tapi sing jelas paling utama niku jajane. Ngene mau jan. Apa meneh saka umroh, saka haji mesti sing ditenteni kuwi jam-jame. Nek umroh mesti balik gawa jam-jam, gawa kurma, tapi ra ngaruwalah tuku kurma nang Mekah, mesti tukune nang pasar teng. Kula niki Bu golek kurma nang kono jenengane nang pasar tengah nggih, golek kurma 30 kilo 20 kilo ting. Kula nggo kurma ya saka kono tuku kurma najwa tok. Kurma najwa niku kurma tandurane Kanjeng Nabi entene teng Madinah. Tapi kula pas mriko niku musim dingin karena apa? Napa niku dinginnya itu sekitar 5 derajat Celcius, musim dingin. Dadi adem banget, dadi kurma rawuh, tapi nggih tetep akeh. Akhirnya kula teng Madinah tuku kurma ajwa, kurma najwa, kurma sing biyen ditandur dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sapa wong niku enten hadise, sapa wong pagi hari makan 3 butir kurma najwa, maka sampai sore hari dia akan dijaga dari napa jenane santet, dari racun, dari segala macam. Kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi kula ngomong karo jamaah, aja mbok praktekne kowe mangan kurma najwa telu terus nginum baygon dul. Lah niku kan kula mboten apa jamaah tangan. Ini kurma najwa ketika dimakan ada hadisnya, ketika makan kurma najwa 3 butir pagi hari, maka 1 hari sampai sore kamu akan dijaga dari santet, dari nopo racun dan sebagainya. Kuwi Kanjeng Nabi le dawuh mbiyen kaya ngono. Tapi saiki sampean aja mbok praktekne mangan kurma najwa telu terus nginum baygon yo modal. Paham? Ya Allah. Kula jenengan nek dulur teko mesti sing ditani jajal oleh iki nek enten kurma. Niki nggawa kacang Arab, nggawa kismis, kadang yang nggo dhewe sajadah, kadang sajadah tuku nang Pringsep. Tapi seneng diwehi jajan, diwehi oleh-oleh, diwehi banyu zam. Oh bendina nang jam-jam ya Allah. Tapi ada diwadahi nang botol haram min Indonesia Jokowi.
jam-jam ini kan di Masjid Madinah, apa Masjid Madinah atau Masjidil Haram ora oleh digawa. Tapi nek sini njaba oleh ten kerane silakan bawa. Kula alhamdulillah Pak Lurah yang gawa nek sekitar 10 liter. Tapi aman nang embarkasi selamat Allahumma. Mereka kurang mikir nek jam-jam gini dunia ora eneng, tapi nek kurma nang pasar tengah akeh. Wong iki nek teko sing dinteni jajane oleh-oleh iki Pak, oleh jajan, senenge pol. Seneng napa mboten? Ana wong ziarah wali sama balik digawe jajan, Allah wis ngondi jenengan diwe dulure jajan, digeri oleh-oleh diberi oleh. Seneng napa mboten? Allahumma tak takon. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Isra Mi'raj ataupun bulan apa niki jenenge? Bulan Sa'ban nggih, bulan apa? Bulan Rajab, Kanjeng Nabi itu masuk di dalam Amul Hazan. Napa? Amul Hazan. Kanjeng Nabi bar ditinggal garwane Sayyidina Khadijah, Kanjeng Nabi ditinggal putrane Kanjeng Nabi. Amul Hazan, hari bulan kesedihan. Sedih banget Kanjeng Nabi, susah. Alah ora eneng nek susah wong ini ora eneng. Susah Kanjeng Nabi sampai diarani Amul Hazan. Dawuh Allah niku pirsa Kanjeng Nabi itu masih susah sedih. Lah akhirnya Kanjeng Nabi diperintah kon healing. Ngerti healing? Ngerti healing ora wong kene? Healing. Jalan rekrek. Makanya wong iku nek susah kuwi metu Pak Lurah. Nek susah metu aja bojone kon jalan. Lurah wae amit ambruk. Bu, jenengan ki aja ning kebon, wae menek wit polo wae. Kala-kala kala-kala jalan-jalan. Kala-kala iki kala-kala jamaah hidayah ra pengajian tok, tapi jalan-jalan ziarah Mekah Madinah umroh bareng-bareng Allahumma. Kala-kala jalan-jalan bayar 1.200.000 ziarah wali. Sekoro jalan-jalan nang laut. Memang jalan-jalan itu penting. Aja wong nang omah wae. Ya Allah. Boro-boro tekan endi jenengane Chandra. Ini ngerti Chandra apa ora? Ambil gedes. Chandra ngerti Chandra? Simpur ngerti simpur? Kalau wingi saka Chandra halan-halan kat bojoku. Bojoku kan wedi, enggak eskalator iku ora wani, ndak wedi sikile kecepit. Kanjeng Nabi di Amul Hazan tahun susah Kanjeng Nabi kon jalan-jalan ditimbali ya Jibril jaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadep aku nang Sidratul Muntaha healing jalan-jalan jenengane Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Maka saya sampaikan wong pesawaran indah, wong al-hidayah, kapan susah, kapan sedih, kapan ati ora seneng metu healing jalan. Karena jalan-jalan iso ngilangi iso nambah kebahagiaan. Siapa sih nyontoni Kanjeng? Allahumma. Besok lah anu padha untuk kafe. Pak jalan-jalan. Orang ngomongnya pengajian po. Sadarke Kanjeng Nabi jalan-jalan. Kanjeng Nabi niku dirawuhi dening malaikat Jibril kali malaikat Mikail dan malaikat-malaikat yang lain. Tapi utamanya malaikat Jibril kali Mikail rawuh wonten Kanjeng Nabi wa muttaji'an. Kanjeng Nabi tasik sare. Ditekani singkat ceritane ngoten ditekani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arep dijaki tindak adoh jalan-jalan madhep Gusti Allah jenengane Sidratul. Iki mau tak takoni sampean nek ning dulure tanggane mlaku adoh balik nggo jajan diwe jajan seneng Allahumma. Tak takon Kanjeng Nabi ku bar jalan-jalan jauh sekali bainal ardi was samawat bahkan sampai Sidratul Muntaha. Saking adohe jalan-jalan Kanjeng Nabi ora usah dipikir karo utek kula jenengan, kudu dipikir dengan iman dan ilmu dumateng Allah Subhanahu. Tak takon Kanjeng Nabi ki wingi healing jalan-jalan ditimbali Gusti Allah. Balike Kanjeng Nabi kundure ora nggawa kurma, ora nggawa jam-jam, ora nggawa kismis, ora nggawa sajadah tasbih, tapi Kanjeng Nabi kundur nang alam dunya. Kene apa kono? Jagung kursi apa ngelemprak? Nisar apa nang panggung? Nggawa kumbut kuning apa coklat? Pak, jenengan ki diwai oleh-oleh kurma, senenge pol, iki jam-jam senenge
pol. Lah jenengan ki diwehi oleh-oleh jenengane salat. Saiki kula jenengan salat kan biyen itu seneng apa susah? Alah. Beres. Saya yakin. Sopo sih kaya adan wae? Subuh sama saya turu enak-enak. Hayya ala sholat, sholat Tuhan pujian. La ilaha illallah. Sopo sih kaya kon komat lo brebek aku. Ono apa ngono kuwi ono? Kata ngono kok jere seneng nampa oleh-oleh lho. Loh, oleh-oleh Kanjeng Nabi orang mau didahar tapi hayya 'ala shalat, hayya 'alal falah. Ayo menuju salat oleh-oleh Kanjeng Nabi saka Gusti Allah yang mana salat adalah menuju kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Jenengan duwe oleh-oleh kebahagiaan kebiyen kok nek salat panggah bot-boten wae iki. Genah ora? Lurai ya ora jeng salat e. Ora. Tak pelintang tenan. Geding aku iki. Bayane di pejabat repot. Jadi pedagang rep nang kebon kurung aden apa malah munggah kowe pucuk wong e teko. Ceblok kowe iku. Maka yang pertama sing perlu tak sampene mau para Jepang iku apa? Ayo dhewe nglakoni oleh-oleh Gusti Allah sing jelas membawa keselamatan apa? Salat. Saiki nek wis salat ayo hati kita dalam menjalani salat kudu seneng alhamdulillah. Ya Allah, kok urung dhuwur ya. Eneng ora wong ngono kuwi. Yo al hidayah ngono kuwi. Tembene adan dhuwur, ih kok suwi ya ora ngasar-ngasar ya. Wong saiki tembene mlebu, tembene mangkat ngarit kok ana wong adan. Ih, lah kok wis ngasar sih? Kayaknya tembe duhur. Ya Allah. Maka yang pertama, hati kita harus senang menerima sholat 5 karena sholat adalah hayya 'alal falah, sholat untuk menuju kebahagiaan. Paham nggih? Paham mulai engko kudu ya Allah senang Allahu Akbar. Ya Allah, nikmate makane nyuwun sewu Pak. Nikmate sholat kula niku sing tak rasane selama urip ya sholat ngarepe Ka'bah. Saestu kula sholat nang masjid ngendi-endi ya wis. Lah kadang ya sholat nang masjid Allahu Akbar. Kalingan sembarang-barang. Ya Allah, besok arisan ngene Pak Jenal kok. Ya Allah, besok hajatan aku ketumpang pitik telu meneh. Nggih nama batang. Wah, nek nang Mekah saestu Allahu Akbar mendengarkan yang membaca Al-Qur'an nangis Pak. Saestu nangis. Saya kalau sholat subuh itu 2 rakaat itu meneteskan air mata. Ya Allah, wis nang kiblat kok, wis nang Baitullah di hadapan Allah Subhanahu. Orang yang ibadah paling nikmat adalah ketika dia sholat di Masjidil Haram, di Ka'bah, sholat di Masjid Nabawi. Allahumma. Wis sawise ngoten Kanjeng Nabi Muhammad ditekani malaikat Jibril karo Mikail nggawa banyu jam-jam sing singkate cerita kuwi arep ngresiki dibedel ketekan-tekan dhuwur udel. Mriki dibedel. Wis ora usah dibayang nih obate apa, operasine kepiye ora usah dibayang nih, urusane Gusti. Intine Kanjeng Nabi dibedel, diresiki atine. Saka napa? Saka hawa nafsu dunia, saka sifat iri dengki. Loh, Kanjeng Nabi ki lho wis maksum. Kanjeng Nabi itu sudah tidak berbuat dosa. Kanjeng Nabi ku lho wong ora tau maksiat, ora kaya awake. Ngene apa mboten? Ngene apa mboten? Kanjeng Nabi wis maksum, Kanjeng Nabi ki wis jelas bersih bahkan di zaman mlebu surga. Tapi minangkan yang dipanggil Gusti Allah tetap syariate malaikat ngongkon ngresiki hatinya dari nafsu duniawi, meresiki hatine dari sifat Allah, dengki dan sebagainya. Ini bukan untuk Kanjeng Nabi, nggo kula panjenengan sedaya, nggo dipikir kula jenengan kabeh. Wong pesawaran indah, wong ahli daya, kapan arus salat ora mung suci sandangane, ora mung suci pakaiane, ora mung suci awake, ora mung suci panggonane, tapi kudu suci ati. Paham? Aku nek wis ngadeg sak rampung. Harus suci hatinya. Yo saiki sing tukang salat kira-kira isih eneng iri dengki ora wong ngene. Laisa malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wong ora iso Pak arep ngadep Gusti Allah kecuali bawa hati yang bersih suci.
Wong Kanjeng Nabi wis bersih, wis suci, arep ketemu Gusti Allah dalam rangka menerima sholat, iku diresiki atine. Ini bukan untuk Rasulullah, tapi iktibar, tafakkur, nggo kula jenengan. Wong pesawaran indah, ahli hidayah, ayo sing rajin sholat nang masjid, sing rajin sholat nang musala. Kapan arep mangkat sholat? Ora mung resik pakaiane, ora mung resik panggonane awake, tapi yang paling utama adalah resik ati. Sallu ala Nabi Muhammad. Saged napa mboten? Insya wis sampai tukang sholat kok yo atine sing duwe sifat iri dengki karo tong. Sampeyan ku ciri-ciri Pak. Bu. Oi. Seragam. Wis lunas sholat. Seragame luntur. Allahumma. Bu, ciri-ciri wong sing atine ana iri dengki, ciri-ciri orang yang hatinya ada iri dengki, orang sangal-angal tengeri, tak wai ngerti. Cirinya adalah ketika Anda mendengar, ketika Anda melihat tetangga saudara mendapatkan kenikmatan kebahagiaan, atine jenengan ora kepenak, kuwi wong iri. Wonge teko ora? Wonge teko ora? Jaga nang karpet apa nang kursi mbok. Kok kapan jenengan krungu? Oh, yuk kae bangun omah. Oh, kae oleh iki. Oh, bar tuku mobil. Jenengan krungu di dalam hati jenengan mak. Atine ra kepenak, atine susah. Kuwi tanda-tanda hati Anda ada sifat namanya iri dengki. Ngono kuwi ora bakal maka momentum rejeki niki ayo ngresiki ati. Ojo karo tanggane kaya ngono kuwi. Tanggane tuku mobil kijang tangi turu kejang. Tanggane tuku mobil sedan tangi turu ora waras malah Tanggane tuku mobil Pajero tangi turu awake panas njaba. Iri dengki iki ora mung wong sugih, ora mung pejabat, kiai, melarat kabeh ya iso duwe sifat iri. Pejabat iri karo pejabat liyane, Pak Kadus iri karo kadus liyane, akeh wong sugih iri karo wong sugih liyane, wong melarat ya iri karo melarat liyane. Kiai ya akeh, kiai ustaz mlah apa jenenge iri dengki karo ustaz liya. Mergo rebutan san. Nangke al-hasadu minas syaiton, hasud iri dengki saka menungso apa makhluk ning dunya niki pertama kali yang diciptakan adalah Adam dan Hawa di surga Allah. Iku Adam dan Hawa diusir saka surga gara-gara iri dengkine ngene apa mboten? Akhirnya Kanjeng Nabi Adam kali Biti Hawa dimutasi ning alam dunya. Kene ngomongnya 100 tahun, 300 tahun dipisah Dewi Adam dengan Hawa, dipertemukan di Jabal Rahmah. Allahumma ya Rabbal. Makanya neng Jabal Rahmah dulu Adam dan Hawa niku balang-balangan. Ambil waktu balang bisik. Mergo golek-golekan niku balang-balangan. Balang kok watune balik meneh, balang watune balik meneh. Akhirnya di situ dipertemukan oleh Allah namanya Jabal Rahmah. Itu dipertemukan Jabal Gunung Rahmah kasih sayang. Artinya Adam dan Hawa setelah bermaksiat di surga oleh Allah diberi kasih sayang, dipertemukan melalui oleh balang-balang golek wong kan wong ora nang alhamdulillah golek sik rong. Nabi Adam balang-balangan. Makanya nek wong Jawa nyuwun sewu, enek wong Jawa mantenan, cara Jawa ana manten balang-balangan kuwi melu Dewi Hawa karo Nabi Adam. Ngene apa mboten? Mau Jawa ning balang suruh, klung itu balang meneh. Itu zaman biyen, zaman nang Jabal Roh. Amin Allahumma. Ya Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munggah nang Sidratul